juga. Oke. Okay. Sami-sami, Mas. Titip hatimu untukku ya. Yuhu. Aku tahu di Kediri banci kiki. Heeh. Luputé adan kuwi kok ya diadani. Oh, eh. Iya. Kau sembrono, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wih, apa les TikTok, wih? Wih, ya no, Mas Akbar. Ya, wih, alhamdulillah. Wah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, pagi truk, pagi Dik Bagong, pagi banget Mas e. Ayo. Alhamdulillah ketemu ana ing season 2 Patet Songo Goro-goro. Masih dalam rangkaian adicara ulang tahun ke-50 tahun persaudaraan Setia Hati Terati Cabang Nganjuk ya truk. Bener Mas Gareng. Nadyan adicarane mau wiwiti wis kewengen ning ora dadi sabab ora mempengaruhi kelancaran pagelaran wayang pada malam hari ini. Ngono le. Sing baku lakone kecekel, hiburane ya kecandak ya Mas. Heeh. 3L unsur dalam pewayangan kudu tetap tercakup. Apa wae kuwi, Truk? Ya kuwi siji, lakon, loro, lagon lan lucon. Lakon utawa alur ceritane tetep iso runtut, heeh. Lagon lagu-lagu utawa tetembangane ya ana, terakhir lucon minangka bumbu ana pagelaran wayange uga tercakup, Mas Gareng. Ngono, Truk? Nggih. Nah ya iki gunane ngudi bab pedalangan sing ora ana mandheke ana ing pawiyatan-pawiyatan seni ngono kae nggih, utawa ana ing sanggar-sanggar belajar ngilmu utawa kawruh pedalangan ora ana enteke. Iki sing penting iki piye anggone nyiasati yen kaya ngene iki mau, dadi menghadapi medan sing kepiye wae ora kaget mamane kewengen wicarane ngetok lakon itu tuh pintere dalang anggone ya kuwi membawakan alur ceritane nggih sing apik ya ngono kuwi Mas Gareng. Ora lali ngunjukke rasa matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak kunjuk para pepunden-pepunden kula PSHT ingkang sampun pitados dateng Petruk sak kanca komplit Asta Brata Group mabeh gawa tekan omah rungkat kimpul gelar kelir ngantung gong mapaning dalu sak mangke. Pak Gondo apa pun dene awake dhewe? Heeh, le tresno karo awake dhewe iki jan wis lair tekan batin. Muga-muga apa sing dadi gegayuane sing berupa apa wae bisa kasembadan. Amin truk ya rabbal alamin. Wah. Iki aku nate didhawuhi Mas Gareng. Didhawuhi piye? Pertunjukan wayang ana ing era sekarang kuwi lakon kuwi dadekke jembatan kanggo menyampaikan visi dan misi acarane. Upamane piye? Upamane ya kaya bengi iki. Mengeti ulang tahun PSHT ya ta? Heeh. Lakone Wisanggeni Gugat.
Nah, lakon wis anggen digugat iki dadi jembatan utawa pancatan kanggo media penyampai acara sing terkait kelawan PSHT. Oh, ngono. Hmm. Lah iki angele ning kene iki. Yen lakon mayang gur dlucur mlaku no. Lah iki ora sepira angel kaya Wahyu Cakrane ngrat ya ngono kae, Makutha Rama ya ngono kae. Wis anggen digugat jane ya guru ngono kae. Ning sing angel kuwi piye mewadahi visi misi mau nganggo lakon utawa cerita wayang. Oh, ngono. Iki jane umpama ning mata kuliahe garap lakon. Oh, ngono. Dadi lakon iki jane dipikir keri, sing penting arep ngangkat apa sik, nilai apa sik, gagasan pokoke apa dhisik. Mengko lagi diwadahi nyang lakon wayang. Wah, iya. Iya, terus. Arep ben yo klungsu-klungsu melu udu berkreasi sesuai kemampuan. Isih akeh kekurangane timbang keluyane, Mas. Heeh. Mula nyuwun ngapunten mila wonten lintang-lintune ngatur, ya. Kabeh kuwi pambudidaya, kabeh kuwi berusaha. Tujuane ya kanggo budaya iki aja nganti ditinggal karo generasi penerus. Wayang gamelan lan budaya-budaya liyane kudu iso menjawab tantangan zaman. Masuk, Tru. Heeh. Yo, Mas Mio. Diaturi munggah ana pepanggungan karo ben ngancani awake dhewe. Heeh. Sepati apa iki? Ana wae kencan. Nah, kencan, yo. Diurupne sik. Selamat pagi Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Masih semangat? Tetap semangat untuk melestarikan budaya seni tradisi. Nah, ngono iki jenenge jiwane jiwa seniman. Luar biasa. Seniman kuwi jiwane sing nonton arep rame utawa sepi tetap orang mengurangi rasa semangat. Harus saling bekerja sama antara kita pelaku seni kalian panjenenganipun poro-poro pelestari seni. Amin. Adapun kita pelaku seni nek ora enek sing nanggap ora ono pelestari seni ya ora jalan. Nggih. Matur gunging panuwun katur sedaya masyarakat, katur sedaya keluarga persaudaraan setia hati Terate terah menghadirkan pagelaran wayang kulit untuk melestarikan budaya seni tradisi. Okay. Jangan biarkan identitas kita direbut oleh bangsa lain. Amin. Okay. Kancane mau ndi lho, Mas? Kang Sentun. Heeh. Wong isih semedi. Ning dereng kundur to? Oh, dereng. Amin. Semedi seneng teteki. Ya, Mbak. Iya, alhamdulillah. Niki para-para ingkang tak cemirunggan niki
pertanda Kang Petruk. Kados pundi Mas Mio? Biyen jaman keesaan ya enggak tekne tenan. Nek sing wis ngontak ngantuk biyen jaman keesaan ya turu wae. Alhamdulillah mak cak anu Kang Petro. Iki arek tanggapan mrene iki kula rewangi tirakat. Pentase ben iso maksimal. Tirakate nopo Mas Endun? 40 dino 40 bengi gak mangan sego. Walah hebat nek no kowe tirakati kanggo suksesnya acara malam ini. Malam ini. Ora mangan sego. Ora mangan sego. Lah kowe mangan nopo? Mangan lontong. Mangan lontong apa tepu nek ngundangku tepu. Ya padha ae. Ya padha wae. Kan ina malu biniat, sesungguhnya segala sesuatu tergantung dari niatnya. Saya dari dengan niat ikhlas. Walah mulo sangka kuwi nek kowe ngrembug babakan agama kanthi bismillahirrahmanirrahim, sadaqallahu ladzim. Lho. Langsung sadaqallah. Isine mau lho ayate tengah-tengah iki ora iso ngiseni kok. Kaya angel. Nah aku ki kaya iki nyuwun sewu Kang Petro. Kados pundi Mas Mio? Badhe tanglet niku nggih tanglet sinten? Umpama ora tak takokne iki kaya dadi angen-angen. Wingenane aku ki lak ngimpi to. Ngimpine napa? Ngimpi cakatula. Nek ilmu tuwane tekok aku, Mas. Nek perkara ngimpi-ngimpi Mas Entun jan. Lah aku wis ngono ki mbah-mbah aku ngono kuwi. Yen eling-eling mbah-mbah mbiyen niku ngendikane yen ngimpi wonten telung perangan Titiyoni Gandayoni Puspotan. Iki diperang nek ngimpimu wayah jam 09.00, jam 12.00 utawa jam 3.00. Nek jam 09.00 sore kuwi Titiyoni. Titiyoni. Terus kuwi piye tegese Titiyoni kuwi apa kuwi kembange wong ngipi wong turu. Yen Gandayoni. Gandayoni iki jam 12 bengi kae. Lah kuwi iki bisa terjadi dan tidak akan terjadi. Yen Puspa Tajem. Nah, kuwi ning sekitare jam 3 bakal terjadi. Aku ngipi cokot ula iki werdine piye? Cokot ula iki tegese bakal nampa rezeki. Saestu niku Kang Petro. Estu niku nggih. Mak nampane dicokot kula genah arep nampa rezeki. Lah karek sing dicokot kuwi nggon ngendi? Nah. Yen si dicokot, sikil jempol kiwa kene iki. Wah, nek sikil jempol sikil kiwa kuwi nggon reget, kuwi genah elek tiba elek. Oh, tak critakne ngene to. Kan maune si dicokot kan jempol kiwa. Alah tak kipatke gue bak ini ngalih ning nggon jempol tengen kene iki kok. Jempol tengen sing dicokot tengen. Lah kuwi didelok-delok neh. Piye? Lah kuwi metu getihe piye? Getihe saiki apa akeh? Jelalahno kok getihe sithik. Kan enek bisane. Lho, nek getihe sithik genah kuwi rezekine saiki, bakal ditompo rezeki mung saiki. Nah, ngono. Oh, tak critakne, Tun. Kan maune metune sithik to getihe. Njur tak pluwotot-plotot kae sampe uwuh kae. Wah, metu getihe iki sampe sak ember, Tun. Ora lho, ngimpimu kok molah malih. Nah, iya. Ngimpi kok diatur. Ngimpi kok manut ae karo sing. Lah aku anggitku golek rezeki sing akeh kok. Kalau. Nah, ki lho. Kok banci iso adan. Aku yo iki-iki. Banci iki-iki. Lupute adan kuwi kok yo diadani. Kaya sembrono. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwi apa les TikTok kuwi? Iya no, Mas Akbar. Iya. Alhamdulillah. Ndang ayo aja omong iki lho. Sinden-sinden iki lho. Calon muadzin. Sinden-sinden iki lho. Dadi nanyane. Sinden-sinden. Mio. Yo wes. Yo yen ana Pak Sri, Mbak Sri jumeneng, Mbak Sri. Iki wau sindene dereng jumeneng sedoyo. Didamel all artis Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Mbak Do menika mengkilir gumanti. All artis Kang Langkung Rumen sing suwi gerak. Oke. All artis. Nggih lho. Mas Mio. Sing lho Mas Mio. Jaluk bareng. All artis nek gareng kabeh menyanyi. Tak lek teko sing kae lho Mas Mio. Oh, saka kene rono kabeh. Gak dirungokne budek Mas. Ayo, oke kabeh berdiri. Ha kabeh berdiri. Iki lho ayu Mas Mio, koyo perawanan kumbien. Alah. Alah. Ki, siji. Ki ne manis sinten iki? Sing lagune sing sigrak ya. Beatrice. Mbak, Mbak Beatrice. Musik. Mekarlah. Mbak Dewi. Mbak Sinta. Mbak Enggar. Mbak Sri. Ya. Mbak Parsinem. Wedah.
Mbak. Mangga Dek, ayo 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 ngatek-ngatek. Mangga, mangga Dek. Mangga Dek berdiri, Dek. Langsung Iro. Diwakili sing nom. Nah. Lagu iki sing berhubungan bernafaskan PSHT. Eh ngaten. Ngene. Niki ditabuhi gong plastik napa perunggu? Pokoke nek gak lagu iki. Atom, atom. Atom, nggih. Gong atom. Ayo ditata barisannya anak-anak. Siap, Bro. Siap no, Nduk. Lele. Mas Mio. Ayo gue siap kok. Kan jarake lho jarake. Oh iya. Aja reket-reket kena meteng. Oke, Mbak baterai ABC pakai mic ini. Iya. Yo. Baterai baterai. Yo. Oke.
kasih. Belum. Satu lagi sih. Dek mau berdiri semuanya, berdiri semuanya. Wah, iya, manut mamah, manut mamah. Manut mamah. Oh iya. Satpame loro kae. Iya, Pak ya guru-guru iki ya Pak yaku. Oh iya, Pak ya. Apa iki? Apa iki? Dek mau kan anu ya Mas, napa niku sih? Pembukaane mekarlah. Iya, iya, iya. Saiki disukani sing parge-parge lagune dangdut. Oke. Apa itu? Permintaannya apa sayang? Wedah. Well. Jaran. Wong dangdut kok ya rada kempling lho. Ayo bareng yo. Nek bodho kemrumek. Dikasih lagu terbaru Selendang Biru bisa? Oke, bisa. Okay. Anak-anak bisa? Bisa. Okay. Anu gerakannya dibimbing anu. Iya. Mbok Dewar. Gerakannya dijembeng nanti sama Mas Mio ya. Dijembeng. Ya. Selendang Biru. Oke. Mbake aku, mbake gagae, mbake aku. Oke. Siap. Yeah. Oke, okay. Selendang Biru. Jan anake no iki kok. No anakmu no bengok-bengok no. Ya. Monggo saya. Semuanya digoyang tangannya yuk. Tangan kanan, tangan kanan semuanya. Mas Pio mikem, mikem Mas Pio. Mau gur mimpin ngono ta Mbak Mano iki. Lah. Lah kula nggih manut mawon lho. Ya Allah ngono ya mbok omongne lho trahe. Lah ya ora nyanyi dhewe bare gur komando siden tok. Ha yen gur botok yo kabeh bali. Aku ya nyanyi genti. Munggah-munggah jujuk. Ayo siden kadek. Le pendang perdang wis lagi. Ayo sak lagu kamu. Sak lagu kamu. Apa ya Mas? Sing penak dijogeti. Gala-gala sepiring berdua. Kaya orang di panganan liyo ibu sepiring berdua. Gala-gala kan sama Mas. Oke. Ayo dicoba gala-galanya. Oke. Gala-gala. Golo ganjur. Wis gara-gara full musik kok. Golo ganjur. Gala-gala. Tres. Tres. Iki gendak aku lho Mas. Alah. Masa ya. Player iki kabeh-kabeh kok gendak. Ora tukang son kok gendak, player kok gendak. Genset ya digendak. Zamane urung enek sosial media, jek cilikane Mas Akbar ki tekan ana. Sindene wis Bathara Kala iki lho wis. Oh. Zaman semono numpak sepeda motor nganu Supra 125. Weh. Tenan turut nganjuk sepeda motoran. Yo to Mas. Karo HR, tapi saya juga HR gak iki yo. Oh, sapa? Jeburis ngono bocah iki. Cilik ngono lho. Sapa? Yo gala-gala. Yuk klik Mas, D ada. Dada. Oke. Okay. Kini kau telah banci ya. Masih bersama. Kini kau telah kembali. Masih bersama Campursari Lintang Kemukus. Lintang Kemukus sih wis sedo kok. Ngawur. Sopo to? Lintang Kemukus itu. Duso. Akbar. Monggo Mas. Yo Campursari. Hamba Allah. Cah cilik-cilik, cah-cah iki jek cilik-cilik Mas, jek mibuke.
Pak, wis nyambut gawe turut kene. Yuk, galak. Mbak Manuara, Mas Meo, Mas Sendun, sampai bertemu next time nggih. Siap. Nggih, matur suwun. Apabila ada salah kata, Mas, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Aku juga. Oke. Sami-sami, Mas. Titip hatimu untukku ya. Yuhu. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Amin. Terima kasih, matur suwun. Tunggu tahu nek guyangan, Mas. Artine yo wis terus bakul tahu kok. Bali nek. Yo nutuke lakon ngebarne wis sanggri gugat. Sarto Palomo.